Sugeng rawuh. Assalamualaikum Mbak Mita. Sugeng enjang Bopo. Sehat ta nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah kula nggih remen sanget kepanggih kalian panjenengan. Oke. Biasane kula mung nonton TV, nonton gambar panjenengan saiki iso ketemu. Wonten sedes enten koran-koran ngoten nika? Nggih, wonten surat kabar, wonten TV, wonten media napa mawon panjenengan mending nyanyi mesti campur sarian karo piyai-piyai hebat. Lah saiki kok iso bareng selarengan noyon toko. Alhamdulillah. Sehat ta nggih? Alhamdulillah. Sae ta nggih? Alhamdulillah. Nggih mboten. Kak mboten. Sowan dalemipun Pak Diran mugi-mugi hajatipun lancar. Sampun ngertos jenengan? Pak Diran to? Nggih. Lah karo Pak Pak Dewi kok. Diran, lambaikan tangan Pak. Halo, nah. Monggo mriki Mas. Ayo ta. Iya. Ayo ta kowe ngarep aku mburi ta ya. Aduh, aku wedi nek ngarep. Ora Mengkene apa-apa. keblaso. Alah awal yo wedi ngono suwe-suwe yo ora wedi suwe-suwe. Pak Diran, sing pundi niki? Oh niki. Oh niki senes Pak Diran. Lah napa? Mas Diran. Oh, tasih muda kok ya. Nggih. Pak Diran. Nggih. Mboten dicepot tok niki tangane ya. Ijen Budiran. Mboten dicepot iki Pikantuk ya. to Budiran. Pripun niki, Bu? Pun mboten caper kewet Monggo. panjenengan mangkalih Pak Diran Ibu tak jagongani. Tak Berarti ada tutupane. pas ya Mas ya. Syo, tak tutupane wis ta. Niki kok kelet pripun to, Pak? Waduh, Pak, kopi susu, Pak. Ya ora masalah wong piyayine iki ya lalu Yosua kok. Nggih, Nak. nggih. Nyuwun dawuh Pak Diran. Gandeng menika taksih mirunggan, Nggih. taksih nyamleng-nyamlengan lenggahan, Watah lho niki. kok menawi ngersake gedeng utawi lagu utawi Monggo. tetembangan nopo? Pak Diran remene Pak napa? Diran nopo? Nderek mawon, nderek kula teng Solo Grima nggih. Nggih, mangaturke lagu nopo sing cocok karo swasana. Mumpung piyai-piyai hebat kepareng lenggah. Panjenengan iki dadi ikone beliau-beliau. Waduh, lha iki. Dadi idola lho panjenengan. Kandhani lho. Nangke bawa piyambak nembang dhewe sak rampunge aku tak lungguh ben ora ngelek-eleki gambar. Aduh, lagi mboten ngebak-ebaki berarti nggih. Lha wong piyai apik kene kok ana juklakan MC. Monggo mboten dibawani jenengan mawon. Panjenengan apik panjenengan? Jenengan lho. Jenengan. Jih, siap. Nayantaka. Indonesia. Deril klasik campur sari. Ya. Jih, dawuh Pak Diran kala Oke. wau kalian ibu sak keluarga kula sak kanca Nayantaka menika supados nderekaken lumadening adicara ngantos paripurna. Nggih. Jih, matur nuwun Pak pinitados panjenengan. Alhamdulillah kaya balik nang kandang ya. Kok nggih bener to? Wong biyen ki kerep sobo kene bareng rodok sauntara rodok dilalekne iki saiki bali nang Jepara meneh. Oh, Nggih. Alhamdulillah. berarti dibaleni niki. Nggih. Saya sangat dada-dadarien. Siap, apik tenan. Fan kita dimanapun berada. Kita juga kayak kopi susu. Ada yang hitam, ada yang Tapi ada yang manis-manisnya. yang ramah-ramah ya. Elak Pak suasanane. Kandhane iki pantes niki. Esok-esok patetan nyawang suasana hawane cocok kaya
seripit-seripit. Ana ing tlatah pagunungan ngono. Saben dina mung ngalamun ngangen-angen marang arep urip bebarengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang atiku tan bisa lali monggo langgamipun diajeng Alhamdulillah. majeng mrikal nggih. Nggih. Saben dina pengalaman jroning sepi sampun ngamong saged tulung babayanganmu dokang mas fokus lina-lintan bisa lali sayang rucit hati lawan memang bagus tansah manten ing panjang ini Sesarangan makarya karo Oke. piyai-piyai hebat, alat-alat sing bergas. Shootinge saka saking ndi? Jambul Jambul Jepara. Jepara. Mereknya apa Mas? Mereknya Mas? Mereknya apa Mas? Mykonos. AJS Media. AJC. AJC. Ya kok AJS. AJC. Ampun salah, pakai Media. ABC. Just tenan kok. Nek sone saka
ENC kok angel banget tuh. ENC. ENC Audio. Niki bosnya Mbak Fitri niki. Oh, nggih. Anyaran nggih. Oh nggih. Layak iki mang rencana Pak Bambing karo Mas Yadi karo aku. Iki kok alatnya dituku kabeh wae wis. Dadi nek mangkat sok breng iki wis alatnya apik bergas. Mau makan tanggapan karo nyunggi son. Ya yo iki didadekne nggon TKN kabeh wis bergas iki. Sak wong-wonge tuku kabeh ngono wis. Nana Mangka Kang Mas katresnanku bebasane lan bisa tinuku sudulan rasa yenmu ya Allah. Buah Yudi. Kali kan Mbah Wahyudi karo panjenengan ya Allah. Monggo Pak Jiran. Dibablaske langgam melati rinonce. Rinonce. Nggih Ibu, sekecaken lenggahipun sugeng makarya minangka among tamu. Panjenengan ditanggapne larang-larang kok madhepe mriko. Ya rene ben ngerti. Oh, mengke nek tangeng lho ngeten. Nah kaya bapak-bapak niku rak Oke. madhepe mriki bener. Lah. Panjenengan kok malah madhep mriko ora roh penyanyi to. Ya Pun Allah. disote, pun diplay. Cantik-cantik banget. Yang bapak-bapak juga Nggih. gagah-gagah. Ketok iki piyayi-piyayi calon penghuni surga. Amin. Beribadahnya, beragamanya juga luar biasa. Amin. Jati Purno kan kondang tono. Kandhani kok. Muga-muga sedaya manggih selalu banyak dapat keberkahan. Amin. Amin. Kok kok aminmu kaya ngece ngono to kok. Lah mboten nenten sing banter lho niki. Napa ngantuk? Ya ora to. Oh, Iya, oh Tata. lemah lembut. Lemah Mboten lembut. lemah gemulai nggih. Cih. Seragame ungu sedaya niki. Ungu sedaya. Kok ungu kabeh piye to enek sing ijo barang kok. Oh. Oh, enek sing Ijo, ijo nggih. enek sing Plestane ijo. ungu sedaya ngoten. Aduh, jan kaya penyanyi arep ngaji bareng. Lak tenan. Pak Kiyato, sungkem bekti kula Pak Nggih, mbok menawi badhe nimbul tetembangan mumpung mirunggan mboten ana apa lho Pak. Mboten sandelek lho Pak, ketinggal saking mriki lho. Nyanyi Nggih. supaya dipirsani Oke, karo mriki. piyai-piyai hebat iki. Sepinten? Nanino Nulimas rake tak kompono liti kalung
nggih. Nak ngaten tak cetha mirsani penyanyi to nggih, Bu. Nggih. Bapak-bapak pirsa ya cetha, ibu-ibu Nggih. mirsani ya jelas. Nah, Arep nyambut gawe ketok semangate. Semangat. Ketokane tebar pesona nampi rawuh ki ketok le mencorong cahyane. Ning iki enek sing wong nyambut gawe beban mental ra Beban mekaken. mental. Nek nggo daleme Pak Diran iki Nggih. kabeh do seneng ning enek lho sing nyambut enten gawe. sing sedih. Sedih beban mental. Sing pundi? Sing tukangnya iki lho nunggu duit. Iki beban iki ya. Beban mental sedina mumpun nunggu duit dudu duwite. Ngeten lho, lah nggih. Dudu duwite kok nunggu. Nang ati ki loro kae. Gruntus kayak kok diris-iris. Iya, dihibur nek ngarepe kene kena aja beban mental. Lah nggih. Piye? Aman nggih? Engko dibagi santai. Nggih. Ya ini daya wis Aman nggih? 4.812. Waduh. Nggih. Jenengan termasuk napa mboten niku? Hebat. Jenengan termasuk napa mboten? Aku ketoke urung kecatet ngono.